Hari ini pemuatnya blok 02 bosku. Mobil Mas Kentung. Weh, sambatan nih lur. Pemuat lur. Boleh sambatan iki. Aman nyampe tok jam 4. Wah. Oh. Nah, oke dah kowe dhewe dah. Budi ya kowe dhewe. Apa ya? Apa? Foto serangan sapi nih gini. Brondolane akeh lur. Oke. Apa gak kedurun tangane iki? Matane. Iki motor bro masuk kan lho. Iki. Sa RT iki pemuate lur. Wajen ada kebun. Kuwi sing paling roso dhewe. Kak udah. Kita. Oh. Halo guys, tangane ngene lho. Halo. Boleh saya Bu. Iki lho. Ayo dhewe. Kalau munggah sitok. Dah munggah dah. Kuwi sing menek kuwi. Aduh, bos. Sing paling roso. Apane to? Yuk. Bon kae, nyeng. Paling rusak sajin yo. Ayo. Ora. Ada anu lur. Pemuate bujang-bujang iki lur. Campur buah pasir wong. Wong yo kedhu sak pasir apa-apa iki. Buah pasir telek. Apa-apa iki. Kok bisa nebo dunggane? Ora nek buah plastik ora enek. Pane buah pasir. Buah plastik kosong, Mas. Lewat ojo. Iki sing loro sing ngangkong iki. Rasa sak tangi dicone. Wah. Wong 8 berarti. Wong 8. Hah? Wah kok peta. Mesti masuk kabehne iki. Ya. Pas cerita cuk beh jan iki. Yo. Rampung kok. Sing tanan no, akeh kok besi pasire wis bobot. Jun, Garane warek lho kan. enggak apa-apa sepenting mantep. Mantap kok wis siap gawe yo. Sing nang anu to, mek eko kae. Yo ora aku gawe loro to. Oh, sukete kan enggak tukul garuk ini. Nggon aku nek garan pacot ana apa karep pacot. Aku gawe. Tapi wetenge gas ngkil. Tok tenang. Karena galane bulan puasa, guys. Garuk anu sampe tenan karo. Loro iki. Iki gone resik kudune lak ngene iki. Lak pasir ya penak lak ngene iki. Segudar jangan udah dhewe. Ayo, Cuk. Hah. Wah, terbesar. Yo. Tek. Sak rombongan wong 8 lur. Nih, sing turu. Ya aku pikir di tengah. Ya Allah. Lho kowe disuting udah. Ini sing rusak. Syuting lho. Aku ngangkat dhewe. Soro. Iki lho. Awake adirae lho. Dampar dah. Oke, supire Abang Kentung sing paling jereh matan akeh kae.
Hari ini kita nggak puasa, Lur. Capek buat glegek Nggak kuat, Lur. Itu gak ada pora. Alhamdulillah. Cara teko malah gambar cara cabut ya. Alhamdulillah. Gila kebalik lho. Ini lho. Ngotot ae. Susu lur. Tak randak piye iki? Ngamal entek kantor lapor. Kerja keras nggak kuat puasa. Kudu entek sing ngetir kok wong papat. Ngetir kan di ruang kan gak dadi kan. Serat. Dimune kono parah. Kuwi sing ngene. Enggak banter wae trae. Kancane mencelat kono ora banter. Ini. Wah, modus sekitar tenan-tenan. Kok piye to? Goblok kabeh. Goblok kabeh. Orang-orang kebanyakan lucu, Mas. Sing nang ngene. Heeh. Tak pindu. Ya, jalan. Sing kono ngene. Iki pasti gimana? Tentang traktor. Ora mau dimat piye?